Dah Kanjeng Rama. Apa iki? Kayak kuwi enek kok ta. Nah, nek pake yo. Teh pae apik opo? Apik matane. Bapake mbok iso. Nek pake pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. Wong gone bapake nek andeng-andeng yo apik. Nyarengi temanten kakung nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Nangis anakmu nangis. Terharu, Pak. Ya apa? Kok nangis ngopo li? Wis aja dadak nangis. Aja dadak nangis. Saking bahagiane iki, Aja Pak. gocahe kesenengan. Tok minta. Ah, kalau jajan. Nggih. Mas Jo Kluthuk katuran minggah panggung tembange ala Dujo. Yuk dados Mas. Rasane kaya ketipan daru lintang kamulyan nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasaning kumo setahun ora rugi rino wengi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mak pelong jangan kuno Mas Suryono Pati Wilujeng Dalu. Mbah Gilang Mbah Tamir Wilujeng Dalu. Alhamdulillah Mas Binto. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah waskurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing kromasan. Allahumma Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabnya Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon kula niku selalu dipun kanthi ya Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih
Mas Muhammad kalian Mbak Eki leresipun ngoten nggih. Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bali Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, bagya mulya tentrem lan tinata Allahumma amin. Selamat donya lan akhire. Saestu Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi dinggih seneng-seneng. Nah, nggih, mula dalu niki piyayi sakmenten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung dedongak dhumateng Mbah Lurah sak keluarga Mas. Niki mula hidayahipun ngeten niki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten niki. Nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhe temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik diramek-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos enek ra Mas? Gembos pun Bali, Pak. Lah ya ngumun lho. Wong jenenge bola bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos iki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Oh, no. Nganti ngampil sarunge Pak Giono. Alhamdulillah, mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi raos hormat Mas Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh pini sepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabub, Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Kuwi dawuh Mbah Abu. Mbahmu. Mbahmu. Nggih, mula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masyaallah. Kula lagi teka nuteng mburi petuan lek semi iso sume kaya ngono. Lek semi sing masak kalih bulik kemi. Sing masak sapa? Lek semi kalih bulik kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Yo kegrujuk karo Lah yo duduh. ketan duduh to Mas, dadi yo mlempem ngono. Mula Nggih. Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Bangga lho, bangga melu lho. Nggih. Sapa nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba saiki matur karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan Mas. Contohan Pak niki rumah Sejatosipun pangapunten. Kudu Mbah Lurah iya contoh. Nggih contoh Mas. Contoh. Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyup, rukun, bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Dadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya ngejak tentrem, ngejak ayem. Mbah Lurah iku tenan, ora kaya Mbah Lurah sak Tulungagung iki nun sewu. Ora kaya Mbah Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lera Mbah Lurah Kromasan. Matane kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genahene dampar keprabon Lah kok iya ngresmekne gazebo karo ndawke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan Pak Min. Heeh. Kula seneng ya. Ora seneng kepiye Cobi? Sampeyan rada rono Mas, rada Sing rono. delok ning ndur gazebo lho. Nyapa? Kaya wong Pak Pikep kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh lingguhe ning kono kuwi. Kok beceke akeh ya pancen kuwi lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Wis pokoke alhamdulillah Pak Minto. Heeh. Alhamdulillah ing dalem menika Kromasan menika Mbah Lurah ndapke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang ki lho. Muhammad leh grapyak kaya ngono kae. Asmi. Dituture sing apik Nggih, ben sukses le omah-omah ki carane piye. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalan kuwi. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira apa? piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu. Yen awake dhewe iki Ora apal karo ramalanku lho, Pak.
Ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babakan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok nomere nyapa to Pak Winto? Lah ramalan ki biasane nek warga utawa Tegese- akeh wong maku yo ngeramal bareng ngono. Tegese kok ngrawal bareng sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mbah Lurah Lenggah. Lenggah. Hmm. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara Mas Mbah Lurah iki. Diam. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. Diam. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing sak soki Mbah Lurah. Pancene ngono lho. Ya sok ana sok ora dadi iki kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih Pak. Miturut ramalanmu piye? Niki izin anu Mbah Lurah. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarone. Masya Allah. Karo temanten Iya. temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten Pak Minto nuwun sewu. Iki dinane apa? Dinane iki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. pasarane Minggu paing. paing. Minggu kuwi 5, Paing paing 9. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta, pesta. Sampe kok nomor yang untuk Pak Minto. Ku lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit Iki masyarakat. ramalan iki. Angkane 5 karo 9 Jumlahe 14. Tanggale Iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12 14 karo 12 16. 16. Gambare 26 aku wis paham. Pengate kok nomor ora rolas mu gambare jaran. Jaran 26 nyeledak sampean bledek. yo. Ngene kudune ya. Yo ora apal Pak Minto ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa men. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama dia utang. Menjanjikan ki lek menang lek kalah jeleput. Sampan ki Anu Mas Mit pangapunten. Niki bocah niki pun wening penggali. Nah. Pun lerem pikirane. niki ki Pun ramalan diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. Wis beda. Wah, beda. benten. Wah, Kula sakniki tombok nomor wis ora tau Ora Pak tau, Minto. Mas. Kula niku Syukur, ngawur syukur, jenengan niku. syukur, Sakniki kula alhamdulillah. JI. Sakniki Hah? kuwi apa padha wae jalure kok sing iso. langsung oleh ngono to. Ngono. Sik lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jenengan Jumlahe pun- 26. 26 bulane Oktober. Oktober Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare Kenek sepeda hotel. Mas, Iya. ojo ganggu. Iki bocah iki lagi ning Ah, iya. Itu ilmu lho Pak Minto. Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tos ya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2020. Nggih. 2020 ki angkane 2025. Yen dijumlah 225 songo. Nggih. 36 karo songo 36 karo 9 petang 45. Niki lho, niki lek ora paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja penyipun Bapak Lurah Kromasan ndawuhke putra lan putrine dina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampe lali papat kiblat 5 pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih kaya. Ucok bakal. Penemumu wis apik lho. Tegese papat kiblat niku temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampe medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas Asmi. Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat Papat kiblat 5 pancer ki wong tuwa dolan nara-nara ning tetep maglok ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene Paribasan Mas Asmi iki manten anyar raja sedina ratu sewengi. iya Kok kingko turu sesuk tangi jam 12 awan ora usah kaget Mbah Lurah ramuke nyeneni. mergo Mbak Lurah kuwi tresna karo sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi, Sapa kuwi? Mas Muhammad Mas Muhammad Ulul Ulul Asmi. Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Padha Dadi karo nun sewu. anakmu le jenengke. Nggih, nek anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonirojim. Dudu kuwi ya, dudu kuwi. Pak Minto. Aminono wong Eko aku dhewe kok. Iya. Plane aku ndek iki wedi anak tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan di Pak. Lah iki lek mutresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, ndi wonge? Mi, oke. Sip. Kayak cah pondok ya. Loh,
Mula Berarti ngeten. asmane Muhammad kuwi saka tembung Ya. nyuwun syafaat saka Kanjeng Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas Ali. Hmm. Sampeyan wis daup karo Mbak Eki. Eki. Sesuai dengan asmanin jenengan sing berlafadzkan Islam. Nun sewu nggih. Dadi lho, Iki Mas. wis didaupan. Dadi lho. Kowe Nyambut menok, gawe. kowe kenyak tuapuk lambimu lho ya. Isinku ya isine Mas Minto. Iya, iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Ning Kowe yo, kira lanang. pengalaman aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak pira Awet no. Kowe duraku to. Dhuwur kowe kutakan. Ngono. Ora aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Ya. Iki lho nggo contoh. Iya. Ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutur alah. Lah, ora percaya lek sing nuturi iki, Bos. Lah iki lho. Tak jokke iki sing Lho sepuh. iya lho, realita. Sing tuwase njur engko nom Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Hmm. Nuturi iki ya sing Apik Mas tak dukung. Asmi. Hmm. Aja wis Mas Mi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman diasmu. Ayo ngono. Sampean lafate asmane wis berlafadzkan Islam. Islam. Sampan ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ngibadah. Sunah Rasul ngibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu, oh Ah, anu ngangge anu apa ki Iya. tanda to. isyarat. Hmm. Heeh. Oh iya. Iya iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah sing ngono kae lah Pak Minto nyapa to dadak isyarat berangnya wedi dah koyo. Ya. Sampun saya. Anu tindak ya ta. Awis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras gabrus. Loh, Sampan kudu wudu dhisik. sik to goblas gabrus kaya kucing e rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindakake apa sing dadi dawe agama. Tuturana Wudu dhisik. engko bar ya. Wudu Pak Minto. Loh, suci lho Pak Minto. Mergo awake iki tumindak ngono kudu suci. Nek Mergo suci. sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing soleh lan solehah. Amin amin amin. Ngono lho. Ngono. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno, Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa ade. Ning kudu padha ikhlas. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. si sapa Asmi Asmi njaluk sing gone sing wedok Eki. nek muni. Yang Weh. Oh iya yo. yang Piye? ayah minta. Weh. Berarti Lho iya lho. bloko su. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. Ah. Gitu Pak Minto. Lek Padha karo awakmu lho ya. leres no, mungkin Ya. aku nggih ngoten. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Wah, Sampean aja langsung bergerak. bergerak. Ndonga dhisik Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insyaallah oleh rezeki sing barokah. Ah iki. Yen wis kaya ngono arepe tumindak maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas lak kerinan. Kulhu kuwi ping Siji terus surat An-Nas 1 siji, Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin iso syariate pas. Eki keturun. Lah ya suwi ngono iso. Wis pokoke padha ikhlase. Eh. Kudu padha ikhlase mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun ya ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing Saiki sakinah lek ngene, mawaddah warahmah. umpama wong lanang nari ibuke. Nggih, Bu, nyuwun. nyuwun terus Terus sing ibuke wedok, mangsuli. Alah, Mah, kewesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa Awake dhewe wong lanang. nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih napa mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. kuwalik ndeng. Lek wis qabil tu nikah, apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi kuwi ngibadah ganjaran cadungane jannah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lek kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus. Iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong ndek iki ro wedhus mlaku waduh iki. mulai kok mulane mongi ku wedhus. Ora oleh, Pak.
Yo itu boleh, tapi secara tidak langsung ada wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Kleru. Kleru. Agak Mulane keren. lek sik arep dikopil tune kakak arep di naib kae. Kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Masa Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki. Iki lho. iki jane wara-warane sapa iki jane? Aku kok rumahku ora bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Tangi. Nyapa? Ki kok ketok lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi. Wong jenenge ku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi, Mbak oh, iki. ngene. Nalika mbiyen ning gone naib Pak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning Nun Sewu. Saya itu berbicara realita. Anu, Asmi. Heeh. Nun Sewu nggih Pak Minto. Ki jujur Pak, kula niku lek mbanyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ora tau. Masya Allah. Berarti lemu nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani kolbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku diare bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang iki. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Boten tegese ngene. Kowe iki Tegese iki karo- temanten kekaron iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah. Aja dadi pasangan sing kepo. Sok kala enek pasangan sing pengen roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Nah iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora HP. tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. Ning HP. bendina kuncine tak ganti. Ketoke mbiyen Ketoke sampean ki tipe dalang ya counter. nyapa kok dadak Loh, kuncine diganti. timbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman. Sampean ki angel. Aman. Ngene, Pak Minto. Nah. Ngene. Jujur iki kaya kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tak kunci. Ning kula duwe HP sitok tak dekek jok mobil. Lah padha. Iki lho layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Kok iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih, giyeting kau sadar. Giyeting kau. Kae lho, telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah Kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Tak mongi. Ngapa Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki dalang kali wungu ketok iki. Giyeting ya aku. Lah nyapa to? Jenengan niku kaya Main belakang iki yang tidak sehat. Oh betul. Ngono lho. Wah, ya sehat kadang-kadang. Secara politik tidak sehat. ngono Sehat. lho. Jujur menghancurkan. Nah itu. Jadi yang dimaksud Mas Minto, Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lah ndak transparan aku ya mah. Bah, kuwi neh lho iki. Transparan itu terbuka. Jujur. Ya jujur, transparan, terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Giyeting nih. aku tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lho aku Asine sih. dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Ha iki nom-nomane mesti celintisan iki kok. Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulat Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah Kromasan. Nyenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah Kromasan tenan jujur anteng alim sangkek primpene. Bah, iki malah ngedu iki wis. Bulurah lenggah lho niki. Bulurah lenggah lho. Bulurah niku sinten mawon dipun salami. Loh, Dipun salami Mas, ora beda-beda. Aku ki wis saged maca lho lurah sak kecamatan ngunut ki sing jujur endi sing ngalus sing endi sing alim endi aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah ngunut ki mung loro. Sepundi? Kedek karo Sanjun. Jujur niku. Jujur alim. Jujur, berarti tak mongi. Ya, Ngakoni dek. ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa mong aku lek ra jujur ibuke nesu kok. Loh, lah wau. Hah? Jarene wong lurah sak kecamatan ngono sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Saju. Heeh. Berarti lah jenengan melu sing Aku apa wilayah ngunut?
Saya kan wilayah Rejo Tangan. Iki wilayah ngunut, lah Rejo Tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing provokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penompone wong liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene, Mas. Lek pengen eruh elekmu, teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lek pengen eruh apikmu, teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya apik-apik kok. Ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ora tau to ana manten didelehke gerdu lak ora tau to. Manten mesti sakral didelehke. enak mantan deleh gerduan Enak, iki mbiyen digerebek. Awakmu. Ketangkep to kowe? Langsung dijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku asline. Lah iya wong loro. Kowe ora ngerti. Iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake Jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arep ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur, kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur menungso ki janjane awitane saka nur. Cahya. Heeh. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi janjane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rante. Rante iki apa? Iki dieto-eto kaya rante ngene iki. Rante kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedhake rejeki. Enek meneh janure nalika temu kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarune kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah gene ngono lho sing tasdes kembar mayang ki lak mesti rena-rena ana wujute kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung ya ngaku lepat, temanten putri ya ngaku lepat. Tutup-tuplah lembaran yang lama, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyaning kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Ki lho Mas, niki cetok. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek didhawuhke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi kudu dikencengne Mas Asmi semono uga tresnane ya kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes Mlebune kenceng metu kudu lemes. Tegese metu kudu lemes, dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes rawunge. Luwes rawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah niki lho Pak. Dadi tatas titis tetese kepenak. Kuwi lek jelasne ngeten niku niki rumah tengah awet. Mengko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu dhisik. Hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane, Pak. Oh ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng nu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan ngono. Kok ngono neh mesti yeting aku. Lah timbang stres? Stres iki kembange wong lara lho. Lara iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen nek ajeng jenan slip monggo. Hah? Lek kuwi ra mungkin diselip, mergo diselip kaya gabah ngono. Mangsane. Ya, Dok. Kaya ngapa? Iki kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi? Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak pesen. Napa? Kacu kuning. Kacu kuning. Bal dicetik. Kacu ndeng. Yo digarap seragenan. Sinten sing nembang sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Punjung. Sik katakan. Jajal ngatur sik, sepatmu Jajal. Mas, sepatmu coba kene. Ya. So, celok kata. Iki pundutane Bapak Markam diaturke.
senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Lho iki jelas to. Mikmu rada didekene lho. Ya. Bah, kowe aku lek ketemu iki aku mau rabiar saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune dawa ki mesti bocah ki lumuh ra gelem masak, ra gelem mbah-mbah. eman-eman. Eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune leh apik. Iki. Kalih Mbak Elis, Mbak. Iki aku yo gak iki. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine meneng jero omah ae ra gelem blonjo cah iki. Pedireng. Ya, iki. Dene iki. Nginang ini ra. Iki ra ireng ra putih. Gak seneng aku. Lah ngopo, Mas? Anu rambutnya iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Kala iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Peh. Kenean ki. Ngene iki. Ngono kuwi sumum aku. Sing kene iki man iki ora gelem nyambut gawe nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo direng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Lho, pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa sing mikir wong lanang. Loh. Ngene iki. Kowe iki apa-apa kok, Mbok? Alah apal aku ngene iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak tak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Lho. Kowe iki kok paham to? Boros. Masyaallah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki, Jajal. Ya, kuwi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki Ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kala entek tukoki skincare. Loh. Iki sitok iki kaya Lah, lek iki jos aku iki cocok. Lah. pojok dhewe kuwi seneng. Iya aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok pakani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler Hongkong ya gelem iki. Rumangsamu kaya murai batu wae kok iso. Ya, kaya ngapa? Tembange pundutan saka Bapak Markam kacu kuning cara seragenan dados. Ya. Gagrak Tulungagungan, Mas. Sak tembang menang, tembange kedanan digarap nganggo Tulungagungan.
Eva karo Mbak Hani Kusuma Beksan karo Mas Bujo berpasangan Katur Mas Sutekno Mbacem Ponggok Kabupaten Blitar. Neng kene iki Mas. Awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit. Dadi kabeh mau digawe rata, sing tegese sing sepuh ya keturutan, sing enom ya keduman. Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. Nah, niku ora ngerti. Leres. Masmu ora ngerti lagon lucon, lakon. Kuwi ra mudeng. Lagon ngertos lakon lucon niku rada. Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun artol lelucon. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah, gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Niki lajeng kados pundi le arto lelucon ngoten. Engko aja nganti kleru, engko aja dik becekan diweke. Ambleset to niku ngoten. Dibablaske ya Mas. Siap. Iki ana pundutan sangka ingkang menggugati jenengan didamel damel pragmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo pramen ki sing jumbo kalih ngen pahargyan dalu menika Mas. Ngoten. Nganu mawon dicuplekke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur lari nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Oh, ben dunung. Cara wong dadi manten ki kemasane kudu kaya ngene, nganggo adat Jawa ki ngene. Nika sawetawis ngampil MC-nipun Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Nah, Sing calon bojomu. Bener. Aja iki, iki yo sik kenomen. Kenomen dadi ibu ra wangun. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Sing iki sik njajal nggih percontohan. Nah. Kene, Nduk. Kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibuke. Wah. Kaya gerdu.
Wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire, tentrem nggon atine iki ngene iki, sumeleh. Wong sing semeleh iki kaya Iki malah rencanane karo Mbak Lurah Kromasan ora oleh mulih pipit iki. Lah damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyilih tekmu kuwi. diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese mbalung suwal ki kaya Mbak Bibit. Copi. Mas Luduk saking rika. Bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa tonduk ki? Wis mangsane. Wah, godi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae. Kono rada rono lho. Tak temokne sik kok iso. Godi bojoku. Iringane napa Mas? Iringane Ajenge panggih lho niki. Nggih. Iringanipun anu. Iringane anu Apa Mas? Sing penak apa? iringane papala. Papala. Kok papala mbahmu iki kok iso? Ya sakral no. Nyuwun sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Wah, bojoku. Ing samangke sampun titiwan ciangginipun adicara panggih pinanganten. Ing samangke Budi. kadheraken para pira pradonga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok orek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih sampun kawis turu. Cih punika jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Weton genggek, Mas. Kok kono ki lak yo enek desane Bulu Rejo lak enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulu Rejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang nambang. Lah iya. Kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapaing adicara pinanganten kekalih anggennya dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan agriya tumapaipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku kena stroke. Mlakumu ya sing apik, manten ki sing apik, ora Sing halus. Mas aku lali. Lah aku biyen digrebek kok, Mas. Ora ngene iki kok. ya sak grebek-grebek kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu Akad. Ya. Minggu ki akad. Minggu Akad ya. Lah, bleset. Iki lho kaken kumpul Jalaluddin. Ora resik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Paing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reronceng adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Ayo ndang balangno. Balangno, ndang balangno. Hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapu kok balang helm. Nyapu tuh bocah-bocah ki. Lah apa sih dhek balang? Gawa gegeman. Gawa gegeman sih. Enake kuwi ya, Mas. Wih, golek gegeman. Gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Iki gegemane nyo iki. Wah, Ben merempel kudune. Gua aku. cilik ae. Kuwi gegeden. Tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki ki nggih njagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapaking adicara kawiwitan J punika. Temanten kekalih balang. Iki lho Mas, gantale iki lho Mas, gantale iki. Balang-balangan suruh. Ya, balang sik aku. Ini. Rada rene. Nah, Op. lho. Kaya dilebokne lho ngono iki. Wong balang dadak golek blowokan nyabut. Balang kenekno ngene lho. Lah tak kenekne. Menapa to pedinipun gantalan suruh kesusus sak kepingin anggone weruh. Weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. adicara sesungkeman. Lah, bocah menduk.
Sing sungkem ki sing wedok ki lho, Sik. Lemu ra iso ndodok. Iso Sungkem sing ya. wedok. Ya ndodok. Iso ya. Lah kok Bahaya. ndodok yo gawe aturan Mas Pak pyoh ngono ku lah yo. Lah kulino. Ndodok ki yo ngene lho, kowe iki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho, ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki lagu ae. ya arepe nyanyi. Terus langsung ngaturke kabekten. Ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri. Nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Ya lho. Ah terus muni Pit. Opo kuwi? Opo iki? Parah, rasa mbok teroke. Lah jere kon muni ngono. Muli piye? Muli piye? Opo iki? Manui. Dua tas kene. Ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Kau wedi. Duh, Turakan sungkem kula, sungkem pangabekti kula iki kanca. Dumateng Pokoke- panjenengan. Se. Mugi-mugi kanapi. Jangkrik. Nah. Kale. Iya ta, Mas? Malah mbok Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? urung wayahe. Kowe iki mek sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah jere Kita kon sungkem. penasaran karo. Ayo kene. Jajal. Penasaran karo. Sing. Yo maju disungkemi. Iya lho. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas, Duh, Kang Mas. opo kuwi? Sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Sungkem. Mbok, Bekti mbok. kula. Dol-dol nek. Wis ta meneng kono. Ndang to. Mugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. bekti kula kagem panjenengan. Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun Kakang. Belit-lit nge. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nuju mangkang suku Kedeping Netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah tutut gandeng kalau diseret ngene yo digandeng ngono Kuwi lho sing marahi. ora kok ora Gandeng ngene iki lho. gandeng Ngene. ngono. Ayo, sapa ki? Lis. Sapa ki? Ajeng teng pundi Mas? Alah, ajeng ngedol anak cempeni le. Kok jadak tekoki barang. Kene. Tak Loh, pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. Mbak Sitakne, Mbak. Saya sembarang kene ta, kunjung apa kuwi kono? Ing samangke menanganten kekalih kalarapan kula damparing keprabon. Tumuju wonten ing pawiwan agung handum katresnan. Sowan wonten Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sak berkatyaning para keluarga agung ingkang saking Bulurejo. Nggih. Sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu. Anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. Kok Kanjeng Asu iki kok iso. Iya ting Kanjeng ya. Rama kok iso. Iki manten tenan lho. Ya. Ing samangke temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Padyalon gamelane. Duh, Kanjeng Rama. Apa iki? Kayak kuwi wis enek kok ta. Nah, nek pake ngene. Teh pae lha apik. Apik matane. Bapake mbok iso. Nek pake pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jari lho, Mas. Wong gone bapake nek andeng-andeng yo apik. Ayo, sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso. Ing samangke pinanganten putri nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Rama. Piye, Nduk?
kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan saged to. Le, Tuk. Dalem, Pak. Bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kan mundur. Kleru neh. Ya kemajon no, kok iso. Kok muluk ora. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta bodine. Iki tandon banyu. Ayo kowe dinteni. Mugi-mugi saged to langgeng. Iya, iya. Ndak pangistoni ya, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnane muga-muga kuatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut rentunan kaki lan ini Kang Jinangkung ya Cahyu. Injih, Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun dipangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara Lukar Gumantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu. Jumbleng. Temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Oh tak jiyecek tenan mengko. Wene kono wae kok iso. Ning karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu, nyuwun donga pangestu muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet anggenmu bebrayan. Amin amin, Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung Lukar Gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadherekaken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki saged to Ya tang gudulmu. saged ta langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Injih, Ibu sendika dawuh, Ibu. Ya, Ibu. kala-kala kuat ya, Nduk. Ibu biadab. ing samangke para juluradi hang laras ngedalaken kopi kalian teh sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. anakmu nangis Terharu, Pak. Nyapa? Kok nangis ngopo li wis aja dadak nangis aja dadak nangis Saking bahagiane iki, aja Pak. nangis kok cai kesenengan Tok minta. Ah, kalau jana. Sampai nyapa nangis. Dek nangis iki kok. lho trenyuh wong kono ki Trenyo to nyawang manten kaya ngono ki trenyo. wakil kok iso ing samangke kene lho ing samangke temanten kakung ini dipangestu Kula nyuwun donga pangestu. Balik nangis mergo ditinggal minggal bojone. ya sabar ya sabar Bapak. hei buke dudutan anakmu hei Piye to Le kok kaya aduh ngono iki, aduh Le? le iki ulek-ulek ibumu le
Kok iso mboke piye le? Tunggu pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya le. Kon ngandung bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojo-bojo cak sedih ning jakan seneng ya. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar ya, Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditata. Anak kutuk jo kluthuk. Kowe kok bener. Dina iki seneng ati. Piye rasamu? Bapak Retno. Kaya seneng. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia. Kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Ya, Kanji. Ndasmu. Wis. Lah wong diwarai apik lho wing rusak-rusaki keliran kok iso. Nah, iki dibablaske gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Ah, suka-suka tembange tambal ban. Nah. Loh, hubungane apa? Loh, Hubungane apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok terus tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. Ing samangke temanten kekalih dipun lenggahaken wonten ing dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho. Sing nyarne aku. Setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lah kok hubungane manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu. Ing samangke Kanji. Wes. Matur nuwun sanget. Jan. Menika sampun katur wonten pundutan kula wacane riyin Monggo, Mas Beding nggih saking Pak Giono request Klinci Ucul monggo wau sampun dipun aturaken selamat kagem Pak Lurah sekeluarga dan pengantin berdua inggo diganteni tembang. Uga ana sangka panjenenganipun bakule sate gaya baru. Assalamualaikum Pak Dalang. Saking kula Makyem bakul sate gaya baru Kromasan. Nyuwun lagu Slendang Sutra Kuning matur sembah nuwun. Diaturke sisan ya Mas. Derek panjenengan larasipun tetep wonten slendro. Ya, heeh. Yo, Slendang Sutra Kuning sing jumeneng piantun 3. Kaya ngapa? Yuk ngadeka wong ayu dados yo. Ayo no. Iya. Yo Dek Punjung. Luki. Nek Dopin. Satu tembang Slendang Sutra Kuning. Ugi katur Bapak Kades Jati Mulya Mbah Sugiono wilujeng dalu nyimak saking dalem Jati Mulya.
Ati Mulya Bapak Sugiono Mbah Lurah ing Kecamatan Suwiri. Mboten kesupen katur dumateng penanipun Bapak Kades Mulu Gledek Bindo Magetan Jawa Timur. Wilujeng dalu Mbah Lurah. Menika Slendang Sutra kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten Kromasan. Leres. Lagi krungu. Lajeng pundutane Bapak Sugiono Mas sing kagungan Java. Menika melayani bubut tunggak lan sanes-sanesipun menika nglenggah wonten ing Sumbringin Kulon Ngunut Tulungagung. Bakal bubur. Sing bubuti tunggak nganggo apa iki? Alat. Zaman sak menika ndamel mesin. Iya. Menika saged berhubungan kalian Pak Giyono ingkang wonten Sumbringin. Sing kula seneng niku lho Bu sinten wau? Bu Bagus Sate sinten? Buyem. Buyem iki Bagus Sate gaya baru. Kok saged Mas? Sing biasane nyuntuki kenceng kok Buyem iki digawe menggak-menggok ya. Lah kok gaya baru. Heeh. Gantinan Mas iki pundutane Pak Giyono tak pasrahke panjenengan. Siap. Lagu saking Dujo kaya ngapa? Menika kalian Nggih. kula tak titip tembang-tembang terbaru. Nggondeli Tresno. Ya. Tapi Nggondeli Tresno. Nggih, siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok 6. Oh anu. Bes. Anu dadi digawe anu ya Mas. Ya. Teglak tutak ya. Bes. 6. Bukane saking Kendang coba. Oh, saking Ketipo. Iki nggih anu. Kula ndamel lagu kali Mas Oh, itu. ya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba dicake Mas Duduk. Sak ramban. Sak ramban. Sarampan wonten mengki lagi ngene. Ya. Coba tutak tutak ya. 6 sembarang.
susah iling yen pas bunga aja gampang mesu kudu mesem guyang guyu kabeh perkara ana solusine aja digedhekne emosine sama jatahe manungsa wis diatur sing kuwasa aja ngekce mangsa sing penting budidaya ngarep donga dateng kang kuwasa mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulno jarene Jawa alon-alon lakon gremat-gremet watale slamet sing becik titik sing ala ketara mula aja padha tumindak culika mula aja karo tangga mula ayo urip samadya iki Pak besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di Penjenengan, Surabaya, di atau di Surabaya. Surabaya di Ha. ITS ini kita garap Ya. gendinge Ah. teng larasipun pelok 6 Ya. judulnya Sakmadya Tanggal 17 Nggih. Balai Kota Batu nggih lajeng. enten to kalian jenengan to niku ya Wah, aku ra petung karo awakmu aku. aku lek lho aku karo petung karo panitia ben untuk gedhi yo Heeh. pelangmu oh Mas Minto yo gedhi Lah Pak Minto kan ngendikan ora petung karo aku pancen aku petung karo panitia kono Ayo tak kon petung dhewe, aku darani ku mbati. padahal yo sithik Ah, iya. Njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. selawe tanggal selawe Lah iya tanggal selawe. Ah. Aku muni tanggal piro? 15 dina Awakmu sing muni. jenengan lho Tanggal piro? 15 Lah iya awakmu sing muni. Bangsa. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Ah, ya, Capi, kayak apa? Capi nggih. Iya, ya. Dalam rangka hari jadi Kabupaten Tulungagung. Tulungagung Iya, iya, iya. niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kalian Mas Eko Prisdianto wonten pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi